Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Sebenarnya malih salam buat Mbak Yanti gangguan pop es cappuccino saking Mas Kemat, Pak Hendri, Mas Omek, sing duwe Malaysia mat siang, mat midhangetke sinabi makarya nuwun. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Nyambut gawe sing penting hasil gunane. Aja malas, aja malas, muda apa? Yen pengen urip kamulya, ayo dulur bangun desa supaya makmur. Ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane. Ojo malas, ojo ayo dulur bangun desa supaya makmur. Nyambut gawe sing penting hasil gunane. Pak Angga aja malas, aja malas, nunda apa? Yo sekian yen pengen urip kang mulya. Yewang manis ireng manis piyayine sing manis kakangku dhewe. Yen ra bisa dipikir ya
diikhlasno memang betul ora butuh neko-neko duto emong setya karo garwa Mas ya Mas Marsudia Timang Sigarani ya sing rukun ya kaya biasane memang nganyar tentang penggaliye sayange atuh panggonane Mas ya Mas Marasu dia jambu duit tak guyub ora kaya ndek biyen kae memang betul ora butuh kae butuh emong ra nyambut gawe atso tindak laku para ninggal tata krama jas-jasan kalungan ngambi digagas-gagas ning ora ngerti memang betul cari tawang di biru-biru ndadekno bingung ya sayang yen sanasu ya ae jangan ngono